Sugeng amirsani atas dumugi paripurna ing semangis bareng lagu goyang Semarang terus. Jarane pangyong pangamaraki nyikel macan mangap mangkat megap bocah ganong galia kiprah wis cocok kagungan riyong rasa gawe gembira. Wancini tansah dielingke wis wancini padha nindakake anin wis mandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing pamirna luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngadoke tidak mungkar marem lan sajadope prayogane ditambah salat sunate sesrono iku perintah agama yen lingana nang donya sedelo sabaran kawasan pasrase kuasa kepada semoga suatu